mangkate paling kasih yen telat do berisik saweran paling sithik alate regane larang rekosone ra karuan medone woko dienyang pengen duwe nganti utang direwangi anak butut nganti ora kopenan ono sing do nyewa kok ijin tekel menyan yen wis ngene iki apa sing tinggo nyarutan mangkate kasih dhewe baline kare dhewe alate akeh dhewe regane larang dhewe tangan nyatana sewane paling murah dhewe yen nasib elek ketile saweran